Oh, Chandra pesona lho iki. Pak Tejo. Saben dina wong ngalamun jroning sepi samun. Namung tansah katulung wewayangan mudhun Kang Mas wong bagus linalitan pisolali saya rucit ati lale wangi wong bagus tansah sumanding ning pandoming netra Iki lho piyayine Mas, nih Pak Tejo. Mongko Kang Mas pratresnanku bebasane tan bisa diluku cundholan tresnanku tak korban
sesajen ugi paguyuban ingkang sampun rawuh samangke dipun tenggo pamundutan lagunipun. Sesarengan kalian campursari Chandra Pesona. Mongko Kang Mas katresnanku ngatosani lan bisa rinungku junalan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Thank you Mas. Iki wis ora perkara pajak. Ayo lo kanca-kanca Pak Wasri meneh joget meneh. Yo sesarengan Chandra Pesona. Sajo selo. Ayo Mas. Ayo monggo. Mas nak iki tenanan iki sampean ayo. Nak mau kan kleru. Ayo Mbak sini Mbak. Monggo. Monggo Mas Dar. Yo pantese ngono. Saben dina mung ngelamun jroning sepi sampun amung tansah kadulu wayangan muda Kang Mas wong bagus kene tak ajari lilalitan bisa lali saya terucit ati leliwati wong bagus tanasaku mantel ing panduling netro Piye Wes iki Pak Tutu wes. Wes ki Mas. Ayo, prok jadi apa? Ki luar ditambahi Mbak Mel. Aku tambahi. Mengko. Saiki wae. Wah, panas ngene sumu kok ngasih anak. Mongko Kang Mas katresnanku bebaseni nanti satinuku junduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku
Arisan. Suwun. Opreng kuning sisan yo. Bapak pripun bapak? Empun badi wayah dereng. Dereng, oh mudah-mudahan cepet ya. Oh alah Pak Dodon jenengan toh. Wes jenengan iku wes tau nanggap. Gek request jan murah hati tenan Bude Salim. Bopo sehat-sehat nggih. Mugi cepet-cepet kanugrahan wayah. Apa? Niki. Kalih lestari mengke. Nggih. Monggo sugeng rahapi rumiyin. Mas, mangke dibablaske napa? Bablaske apa mau? Bablaske apa melali aku? Oh iya, pring kuning. Monggo Kang Mas katresnanku. Sugeng siang, sugeng pepanggian, Chandra Pesona Mbak, Goni Mas Tulus, sesarengan kalian Mbok Dijum duwe gawe. Tanggal tuwek ayo. Oh. Iki gek yo Iki kok rupane koyo tutik yo. Iki lho. Iki rupane persis tutik lho, mbok yakin lho. Pring kuning dadi seksi. Ana mendah kutha Sragen asli. Bergoyang Chandra Pesona iki lho. Mas Dodo
Mas Tulus tetep enek dindek to. Arisan sing Chandra Pesona iki lho. Kelo sing penanggung jawabnya Mas Daryan. terke sik. Mas Dar, penanggung jawab penanggung jawab rombongan. Kalau Mas Dot. Oh, Mas Dodo iki sing ae to. Alah lah. Iki hak ini prei iki. Prei, ngose tenang ae rombongan Iki Rong berarti teko. bandar sing nalangi iki. Lah aku tak DP-ne ngono kari angsurane golekne liyane. Ya wis. Tresno iki ora medhek. Saya suwe, saya tambah ngedro. Waton kowe rambandingke. Senajan aku wong ora duwe. Matur nuwun Mas MC. Matur nuwun, Aris. Mosok lho nyenggaki kok penyanyine lemu-lemu ngono Mas Kenci lho aku krungu no Mas Kenci mosok ngono. Mboten parang ngoten nggih Mas Kenci. Oke transfer. Kan bari telepon aku. Ayo. Lari telepon. Kok wis WA. Dedek mau maaf-maafan. Makane Mbak aku mang nyetir dhewe tinggal ngene dolanan handphone Karo dhewe. aku. Walah. Ning aja omong-omong lho ya. Oh iya ya. Streaming. Aku keceplosan aku. Ngarang guys enggaan dhewe ya. Ya kudu ngono wong YouTuber kok, Mbak. Dadi ya ben ra ngisin-ngisini ora mung njukuki saka ngene rekamane wong. Ngono ki nek kena pelanggaran kudu inisiatif. Saiki no hak cipta lho ya. Royalti. Iya. Engko kena anu lho, kena hak cipta lho. Menika kala wau pamundutanipun saking Pak RT. Oh nggih, Pak RT. Kepati
to mbok dol to, Mas. Jare wingi arep dikontrakke. Terus tak tembung. Pripun? Nek tak nggoni piye, Mas? Piye Mas Kenci? Nah, terus malah tak kancani ra apa-apa, ngono jawabe kok. Aku terus piye leh kun jawab. Nyoh ngono lho. Ya. Oke, baik. Monggo. Pinapsu tapa Nabi ing siang rantri Pripun Pakde Kenci? Loro napa setunggal? Cita nanging aja loyo ngono lho. Krungumu lak loro to. Loro. Mas Kenci male ngomong loyo. Oh iya. Ngono. Nanging aja loyo. Ngono lho. Tapi Jadi kuwi ketoke ya wis. meh. Cita-cita wi oleh. Tidak bisa, tidak bisa. Nganggep perkara engko kelakon apa ora kan taro. Monggo. Amma